Kaya ngene aja dibanding-bandingke. Mbah Bejo kuwi ya duwe takdir dhewe, jenengan-jenengan ya duwe takdir dhewe-dhewe. Siji lan sijine kuwi gur sawang sinawang, nggak mungkin iso padha. Dibanding-bandingne model piye wae, menungsa urip kuwi duwe takdire dhewe-dhewe. Mula perbedaan kuwi ora kenek ditampa marang liyane nggak kenek. Beda ya tetep beda. Aku ya aku, kowe ya kowe. Dukun ya dukun. Baharepe tok bandingne model piye, aku ya tetep dukun, bah kowe setuju bah ora. Kowe ya tetep duwe takdir dhewe. Sejatine kabeh kuwi mau perbedaan kuwi ndak mungkin iso ditampa marang liyan. Aku dhewe nyawang kowe beda karo aku, sanajan ora iso tak tampa bedamu, tapi lek masalah kerukunan kuwi seje. Ora merga iso nampa bedamu. Rukun kerukunan kuwi sejatine kuwi urusan dhewe neh, ora enek hubungane karo perbedaan. Beda ya tetep beda, ora mungkin abang karo ijo kuwi tetep padha. Abang ya abang, ijo ya ijo. Ora enek abang iso nampa ijo, ijone iso abang. Tetep dicampura model piye mesti ndak iso, tetep ijo ya rada ketara ijone, abang ya tetep ketara abange. Ijo dicampur diublek kaya apa tetep ndak iso abang dadi ijo, ijo dadi abang. Kuwi kudu dingerteni dulur-dulur, sing penting beda lek rukun ndak masalah. Apa jare wong omong ya dirungokne wae. Wong urip ya kudu gelem dilokne liyan, ya kadangkala ya gelem ngelokne liyan. Alok mengalok kuwi hal lumrah dalam kehidupan. Sing penting siji, ora usah jotosan. Sing penting siji, ora usah jotosan. Jotosan utawa congkrah kuwi ora tepak. Ngono lho. Sing penting ya wis dirungokne mancing beda. Godhong ya disebut godhong, ora mungkin godhong disebut oyot. Oyot unekno oyot ora mungkin disebut godhong ngono lho, Lur. Beda kuwi tetep beda.